Ora lho, jenenge motor kaya gak genah nek wong gak duwe dhuwit to. Iso-isone bejat ta dampuk ta. Wong edok digarap ngene yo emu lek. Rane wong lanang iki delok. Nggih. Sikilku ngongkek peh. Iso mak celeng ngono rasane. Dampuk ngasu. Yo delok. Ceritane ngono entek iki yakine. Yo delok to. Gak iso pisan, gak iso njukuk ki lho delok jancuk. Wis ora genah nek alame ra golek ngene apa piye apa sembarang-barang kok iso rusak ape. Aduh, wayahe nyerpis barang ganti oli beh. Oh, alah yo. Iki piye jajale nek njukuk iki aku ora iso. Terus piye niki? Jaluk tulung sapa niki? Iya penak, selane iki penak, tapi pas jagange kuwi lho mencret anune. Tujune kaya sik enek selahe yo to. Nek enek selahe kaya nuntun aku. Urung sarapan ngomong nuntun peh. Iki piye terusan dijabut kok yo angel meni. Tolong. Kira bolo tak ongkek dhewe bolo iso lho. Tapi yo bar ngene terus sembuh piye? Ora ngerti.